Kula saking SDN Keputran Setunggal 330 kalih Surabaya. Kagem Bapak Twin Ibu juri ingkang minulya, ing sakmangke kula badhe ngaturaken geguritan ingkang judulipun Guru. Guru. Dening tresnaton Abu Yafi Ranat Mojo. Guru basa jiwa ngasah rasa, nonton siswa nuju cahya. Guru paring lampu pepadang ilmu, tata krama urip bebrayan agung. Pengen siswa ora grusak-grusu, siswa ora saru lan wagu. Guru paring rumus ngajari ngitung, bedakno untung lan buntung, siswa tambah cerdas. Guru paring pituah siswa dadi cerah, paring cerita wawasan bawero, ngerti werna-werna. Guru paring piwulang pikiran padang jinglang, urip dadi ora krasa kurang, laku cantraning donya kabeh cetha, weruh ijo ireng lan abang. Guru matur suwun sampun tinuntun, sampun dipun bombong, sampun dipun bembeng.